hanya istri saleha. Penmu Mak. Everybody go. Dawa-dawa ganduli. Dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka parisuka dalu niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ra trimo lho. Ya ora trimo lho, kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Dek sedua. Wah. Enak. Sone napa niki? Sido Rekoso gundulmu ngono kok. Son kok Sido Rekoso. Dek sedua. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati yang ada. Ndi? Kok enti begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, belimbing, dan juga ada buah jeruk. Jeruk. Eko kok jer ki eko botole. Eko syariah, Mas. Eko sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tua puk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Syukurane latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Siapa wo? Iya. Aku njogo lah aku wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siapkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Saiki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang ngantene. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu batako, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu. Waduh, kayak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo, seneng neng. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo, Cak Komet. Sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo, siap. Siapa ya? Sepote Mas ki. Yo, Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa iya iki lho sing cethone piye kaya ngono to. Istri saya sak pira Mas? Ah iki lho sip.
setiap keindahan. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha, perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omahmu. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakile kowe kok ya. Tapi penak suaramu Mas. Oh gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas Nganten iki. Pitutur. Mbok piye rapiye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Roma. Ya nggih pas persis kalih Bang Haji Roma Irama ku sami suarane. Karakter suarane padha. Roma Irama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok awis. Kowe apa nyekso kancane. Lah nek musik kok kowe bingung lho. Lah karepku garingan ben aku ngempasno kono lho Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Ancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu ki. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh ya. Judi menjanjikan kemenangan. Judi menjanjikan kekayaan. Bokong. Bohong kok bokong kita. Wah, aku pilek lho marai. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krunguku bokong ngono. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwi ra petuk kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lah ki sesuai teng daleme Bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah. Nek misale Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. Enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. Kok ya iso? Mau dibuat joglo atau biasa terserah Bu Lurahnya. Ya ra. Kowe yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Kok tawur piye kadung penak lho. Lah kok lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Misale nek lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak tak kandhane mung laku. Seto Pak. Kendaraan to? Niki mentok iki. Kuwi mentok iki lek. Becak. Kuwi mentok. Becak. Wolah. Kuwi lagune cacilik mentok ya, Mbak. Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak tak kandhane.
Kowe mentroke numpak becak. Mentroke numpak becak piye to Lah lambe. mentrok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu iki pen ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Ora mbadhok tuh, boleh melok tangga. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci, geblak kowe ra iso kowe. Iso. Lagu banci renek lho. Enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptano lagu banci Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli. Dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno rono ya nyantol. Rono ya rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo banci. Iki enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara ta. Yo, lha apa njalukmu? Yen joget bar. Yo, Met kok Met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku namae kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rebu, Rebo, Kemis, Mes, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Satu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Kemis. Lah iki Mbak Inces Jemah. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Satu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongkon aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oke, Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jemenang menika wonten diajeng Ayu Susi. Cas yo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Selamat malam. Susi. Ya, alhamdulillah. Iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Ah, Selamat ulang tahun kami ucapkan. Tiba sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Walah, Wih, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak, Nggih, sinten Kong. menika? Atara jasa. Tara jasa sapa kok tapuk iki kok so. Pak sinten kok? Oke. Angel aku ra iso wi prau layar. Wah, Prau layar sing angel wi ngene lho. lagune.
Anglia numpak rondo kempeng. Baik iki apal perahu layar niku pripun to jajal? Sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang Lia numpak perahu layar ing dina Minggu. Pariwisata. Oke meh terus. Anglia Alon praune wis nengah. Iya. oh ada Pakde Marwoto. Jeluk, jelak. Dijelok iki Mas jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Perahu layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Perahu layar. Nah. Toneteng. Ayo Mas. Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mau to. Iya. Mak centit. Jentit. Lo. Kok mak jentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh iya, meh jeder mak Kok jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani perahu layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten kok. Suwe. Yuk, langsung perahu layar so. Ki nom-nomane mrino akal. Matur nuwun. Sampun dipinangkani pamrentah. Las yo lah, modele kok gak ikhlas. Kabeh los kuwi. Langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun Pak De. Sehat panjang umur nggih Pak De. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sinden. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik ya. Aku kuwatir geblak mengguri. Aku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi mau lho. Termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyengkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meleh. Niki wau lak pamundutane bapake niku wau. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita perkasa kok. Perkasa ngeten lho. Kowe ora ngerti TikTok ya. TikToke sapa Mbak? Aku ngerti lah TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kaya Oh, antum. wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamundutan Mbak Inces kalian Mbak Susi. Nggih. Ah, kepada awak dhewe grup. Malah aku iki arep kesempatan kowe arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, ya komedi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati kali mamane. Cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Patonan. Oh, kira. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ku lho. Menawa. Oh iya oke. Piye, Mbak? Ngerti apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini, Iya. kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku? bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit, engko Ora apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lho ya ambro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Lah, Mas sama Tulki sing Mas joget. Gawer. Nah. Bajing loncat, bajing. Ya. Ya. Lah Mas Didi dados senapane?
loncate. Loncate. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing nyanyi. Pomone aku Elsine dalam Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Bajingnya joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Kayaknya bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo lho. Ndak bajing lah, ayo lho, Jeng. Lah, Jeng. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Lah kowe api tak imut masih abai hati aduh abai hati ngarosan dianggana cahya nusantara bajing anyar. Berbajuran melodi semangat untuk masyarakat Sleman Kandang dari Kang Sanggar Sri Cahyo Nuswanto.
Matur